Doro koclok. Oh, ya, kayak lakon apa? Medhek seri angling Dharma. Luar biasa loh kan, Mikan. Iki kan catetannya, dujen aku kan. Ndak teh anu. Wong catetane ning ngarep kene TV-ne iso. Oh iya astagfirullah ya Allah Ken, masalah ya. Kae lho. Yo Ken. Lagi iki ndase wong tuwek dicandak ru bocah. Alah wong tuwek apa to, Pak? Lah gedene lek ngono ora ngerti iki lho. Lah iya. On Aja nggae kacamata ireng ya ini iki. marah peteng ya Ken. Ana cerita tingkae ula kale